No, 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 no. Ah, look at the top of his head. Look at his. Iki kenapa kok sedih? Iki lho. Kenapa? Iku. Iki kok entuk telung niki terus piye ini? Wes tenang wae. Aku duwe mbah-mbah kodang mantep. Tenan wis engko wis balik sik terus salin dhisik. Engko melak aku. Nang mandi ora. Mandi tenan. Tenan lho. Iya ayo. Tenan. Wis balik sik santai wae mbak. Ayo. Lha juga saya. Ini dia ya. Mau adus aku. Oh, lah wong dinteni kok malah laren adus. Ben ya ben dhisik ngono. Ketemu bae ganek barang. Ben ketoke seneng. Wis, ayo saiki mangkat. Salah. Ayo. Ora sabar aku. Ayo. Lah, Lanuwun. Lanuwun. Kurane Mbah, kurane enom lagi sopan. Nomor tamu marang ketak dase wong. Wis Mbah apa iki? iki lho, Mbah. Kulo kangen bae ya. Oh, ya wis mlebu sik, mlebu. Iya, Mbah. Iki dipikak iki, Mbak. Nggih, nggih. Mlebu sik. Ini nggih, Mbak. Ya. Ya le. Iki aku tuku kardi kae sing tau rene ndek ben. Nggih, Mbah. Lho, piye kabare kok, Cok? Alhamdulillah baik, Mbah. Ya ngono sing pinter sekolah. Di sekolah ya. Ije, Mbah. Dewi ini kulo mriki lho, Mbah. Oh, iya, orang minggu wingi ya. Nggih, Mbah. Alhamdulillah apik, Mbah. Lah, kayak jeruk biji ya. Nggih, Mbah. Lah piye kayak bijine apa? Apik kan, Mbah. Oh, lha piye ana karepe apa iki? Niki lah. Kulo ngajak rencane kulo iki. Oh. Piye ana apa? Niki lah. Kulo gede kalih bijine niku. Lah wis ngono bebas malah. Iya, Mbah. Iki sing jenenge sapa iki? Sing niki sing jenenge Jono, Mbah. Jono. Iya, Mbak. Berarti kowe kardi. Niki Jono. Teh, padha teh. Lah, kamu tuh ranking piro iki? Lah sing iki Jono. Ini pengen tinggal amburi lah. Alah le. Yo tapekno. Anu sik. Dari kene sik ya. Iya lah. Bocah goblok yang ngene iki. Ini sapa iki? Udah Joyo, Kusumo. Ora regi. Yo regi ya. Regi iku gula. Watone. Iya. Watone berarti regi. Iya. Ini tahu. Joyo Kusumo. Iya, kamu suara ini mah. Ising lah, Mas. Oh. Nah, nomor tapi Piye, Cok? Untuk suwe iki. ini lah, ini bahan-bahan lah. Langsung sik dipone. Waduh, Ini Mbah. wis tunyuk bae le. Waduh. Oh, Ini Mbah. suyo. Hati-hati, Mbah. Sik rodok merengnya le. Dan itu hati-hati, Mbah. Lho. Lah kok mati terus? Kan wangen menawine, Mbak. Iya ada le. Lho, Mati nih, Mbah. Ojo menawine, Mbak. Diculut, Mbah. Muni legene ini Mbah, maksudnya, Mbah. wis le. Urut le. Kita hijau. Biasanya aku iku
Apa ngene iki le. Maca mantra iku pan kerupuk sing kerupuk setengah kok kowe rene ra gelem kerupuk le. Supe, Mbah. Lah iya sesuk nek rene kerupuk lho. Iya, Mbah. Dewi jaluk kowe. Ketemu sapa? Lho nek yo lho le. Ketemu sapa? Cek ya. Iya. Ngilangi sabdo. Heeh. Dilali. Ngupuk. Sakdes kok. Gak kuat tambah. Kuota nih Telkomsel. Robika. Ngomong paham. Rokoknya 23 le. Rokoknya sukun, ra sukun mo. Bae ngono modele. Korea. Gue lali kupuke barang. Kupuke. Sip gak doyan, Mbak. Sip kok udah temlele. Mereknya podo, Mbak. Gak podo. Oh bae iki wis kadung ngene karo sukun. Naksir, Mbak. Naksir banget. Ini lho. Pripun iki, Mbak? Heeh. Gak boleh masuk malam kemana ya? Niki semoga niki Cong. Nggih, Mbak. Ya bener iki. Nggih, Mbak. Niki kula Ya tuan sih. Bapak pelorok ada kasih dia. Rondo ompong melok uang, rondo ayu melok aku. Sik le trawange sik le. Ketok iki kowe pantes lho iki apa ora? Iki wetone apa le? minggu paing, Mbak. Minggu pae. Cocok, Mbak. Kanggone so apane iki tes? Nggih, kalih dinten. Walah yo pas iki le. Beneran iki pas cocok. Pas, Mbak. Alhamdulillah. Ning wis rasa rating, Ger. Ya kan, Mbak. Nggih mriku. Iki ben wis syaratnya piye kok sok ngambil? Piye guys syaratnya? Iku, Mbak. Sinau karo sholat, Mbak. Oh, iya le. Yo niku mang sing diomongno Kardi. Karo Ngene le. Kowe iku kudune ya. Ibadah sing lempeng, sinaumu sing lempeng, ngaji yo aja lali. Bareng ibadah mikir. Kudune ngono le. Ning kowe aja mok yo tok, iso nglakoni. Yo, ngene iso yo iso tenan lho. Aku jam 12 wengi, Mbak. Jam engko bareng magrib yo iso. Ning iki kowe wis ngerti sing iki maksude. Heran, Mbak. Iki ngene wae, engko nek kowe teko ngarep lawangem, sebarno ping 3, madhep ngidul, madhep ngalor ping 2, wetan ping pisan, kulon ping 3. Pokoke ngono lho, telu-telu kabeh. Iya, Deng. Durian nih, Pak. Ngidul sik, ngalor, wetan, kulon. Iki le, Mbak. engko nek kancane nek lali yo dielingno. Iya, Pak. Pripun iki, Bu? Lah dite ndi sukunku? Tunggal, Mbak. Lho kare iki. Nggih, Mbak. Lah kok pipa? Oh alah. Ontone mikro, Pak. Wis ora apa-apa. Cang. Lho, ora iki lek dudule. Oh, gede. Apa mau bodoni wong kam.